Ya, setelah 7 purnama muncul juga mie yang ditunggu-tunggu. Iki wis viral pokoknya guys. Ini apa iki mau? Mie enak mie Eko gitu ya. Lah mie apa? godok Merke Eko ini. Ya, coba sih kuahnya. Enak. enak gratis Yo sing nunggu 7 purnama sing ngenteni arep mulai dienteni ya. Oke.